الرحيم الحمد لله الذي قد وفق للعلم غير خلقه والاتقاء حتى نهت قلوبهم لنهوه فمن عظيم شأنه لم تهوه فأصلبت معنى الضرور شأنه وأغلبت في الحال بالألحان ثم الصلاة مع السلام لأيدي على النبي أفضل الخلائقي محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالعربي. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah utawi jinis puji iku lillahi kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat qad wafaqa kang teman-teman paring pitulung sapa alladzi lil ilmi maring ilmu khairu halqihi ing luweh bagus-baguse makhluke Allahi walituqa lan maring takwa hatanahat sehingga nejo apa kulubuhum pira-pira atine khalqihi linahwihi maring arahe rahmate Allahi maring arahe rahmate Allahi amin adzimi sya'nihi mongko krana agunge tingkae Allahi lam tahwihi ora bisa ngeliputi apa kulubuhum ing Allahi Fa'usribat mongko den campur apa kulub makna domir syani ing makna domir syani kuwi kelakuan tingkah laku. Fa'uribat mongko den pertelakake apa domir syani filhani ing dalem tokone tukang arah bil alhani kelawan lagu-lagu. Jadi Gusti Allah yang paring pitulung kanggo nuju maring ilmu, nuju maring takwa, paring pitulung karo khairul khalqihi, maring makhluk Gusti Allah sing paling apik. Sehingga atine para makhluk iku bisa nuju maring rahmate Gusti Allah sehingga ngerti adi misakni ngerti keagungan tingkai Gusti Allah sampai hati wis kenal karo Gusti Allah lam tahwihi jadi hati mau ngerti ternyata orang bisa ngeliputi orang bisa ngitung saking akeh rahmate Gusti Allah sehingga campur dari siji fa'usribat makna dhamir isani fa'uribat filhani bil alhani gabung dadi siji nang jerone ati rasa cinta seneng karo Gusti Allah iku dipadhekake kaya dene wong sing lagi nuju nang tempat minuman arak wis mabuk cinta karena sanjen senenge karo Gusti Allah arti maring audi misani. Suma sonatu nuli utawi tambahi rahmat takdim maha salami sertane salam la iki kang patut iku ala nabi ingatasi nabi afsohil hola iki kang luweh fasehe biro makhluk salawat salam terus dihatur aja karo nabi yang paling fasih makhluk rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wal ali lan keluargane Kanjeng Nabi wal ashabi lan sahabate Nabi. Man rupane wong atkonu kang ngukuhake sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an bil i'rabi kelawan sebab i'rab. Dadi jenengane Kanjeng Nabi, keluargane Nabi, para sahabat-sahabate Nabi iso ngukuhake Al-Qur'an sehingga Al-Qur'an ini bisa diropi dan kalam-kalamnya Gusti Allah punya kalam yang orang lupa huruf, orang lupa
suworo. Tapi wis medun nang nek Kanjeng Nabi Muhammad iku sapa kalam Arab sing butuh pemarik Allah. Iftataha miwiti sapa annadi mugi nadim rahimahullah. Miwiti kita bahu ing kitab Nadim bil basmalati kelawan maca bismillah walhamdulillahi lan maca alhamdulillah. Iktidaan krono manut bil kitab kelawan kitab al-azizi kang agung. Wa amalan lan krono ngamalake bi khabarin kelawan hadis kulumri'in utawi saben-saben perkara. Kulumri'in utawi saben-saben perkara dibalin kang duweni sifat bagus. Layuk da'u kang ora den kawiti, layuk da'u kang ora den kawiti fihi ing dalem kulu amrin, fihi ing dalem kulu amrin apa bi bismillahirrahmanirrahim kelawan bismillahirrahmanirrahim fahuwa mongko utawi kulu amrin iku abtaru, iku abtaru kaya hewan kang tugel anggotane. Jadi Kiai Nadim Syekh Syarafuddin Yahya Al-Imriti iki ngawiti Nadim mau kelawan bismillah alhamdulillah iki krono manut maring kitab Al-Qur'an karo ngamalake suatu hadis. Setiap perkara sing apik sing ora dikawiti kelawan bismillahirrahmanirrahim iku kaya hewan sing tugel anggotane. Dadi kaya hewan sing cacat. Kaya cacat ora payu. Ai qalilul barokati tegese kang sedidik barokai. Walaupun perkara nek apik nek ora dikawiti nganggo bismillah iku barokai sedidik. Wafi riwayatin lan iku ing dalem siji riwayat bilhamdalati kelawan dawuh alhamdulillah. Dadi siji riwayat dawe kulu amrin dibalin layub da'u fihi bilhamdalah. Dadi sing siji riwayat ngomong perkara sing api iku sing dikawiti alhamdulillah. Ono sing ngomong perkara sing api iku sing dikawiti bismillah. Iku diwi-diwi. Warrahman arrahim utawi lafat arrahman arrahim iku fihi iku tetep ing dalam arrahman arrahim. Aujuhun utawi piro-piro wajah. Kama kaya perkara kala kang dawuh sapa ba'dhum sebagiane ulama. Jadi ana lafat bismillahirrahmanirrahim. Lafat arrahman arrahim. Ya, lafat arrahman arrahim. Itu mempunyai beberapa wajah. Mempunyai beberapa wajah atau mempunyai beberapa beberapa bacaan. Iyun sob lamun den waca nasab apa ar-rahmanu lafat ar-rahman. Au yurtafa utawa den waca rafa apa lafat ar-rahman. Fal jarru mongko utawi jar fir rahimi ing dalem lafat ar-rahim qad an kelawan mesti iku muni aden cegah apa jar. Iki sing pertama ditulis dadi ana lafat ar-rahman ar-rahim, dadi ana lafat bismillahirrahmanirrahim. Lamun lafat ar-rahman iku diwaca nasab utawa diwaca utawa diwaca rafa fal jarru fil firrahimi qad an munia, berarti pas nalikane awarane lafat ar-rahman diwaca nasab utawa diwaca rafa jar tercegah, berarti oleh maca maca nasab karo karo rofa, berarti bismillahirrahmanirrahim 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 bismillahirrahmanirrahim. Boleh pokoknya ini awale ar-rahman oleh nasab oleh nasab oleh rofa
berarti ar-rahim tercegah jer. Nek tercegah jer berarti olihe rofak karo nasor. Paham ora? Nggih. Oh, ora ono. Apa ora-oretane yo aku. Wa iyu jar lan lamun den jerake apa lafat ar-rahman fa'ajis moko menang nosiro fisani ing dalam lafad kang kaping pintu salah satal aujuhi ing telu piro-piro wajah khut moko ngalapo siro bayani ing keterangan insur. Jadi umpamane kok sengaren lafad ar-Rahman diwaco jer bismillahirrahmani diwaco jer fa'iyu jarro umpamane kok diwaco jer bismillahirrahmanirrahim diwajar fa'ajiz fisani maka lafad yang kedua diperbolehkan salah satu aujuh boleh tiga apa tiga? Nasob, jer, haruroh, rofa berarti bismillahirrahmanirrahim rahimu rahimah ini orang-orang dewa pinggir berarti apabila ar-Rahman terbaca nasab atau rofa maka lafaz ar-Rahim tercegah untuk dibaca jer. Terus yang keloro wa ayyu jar rofa ajis fisani salah satal aujuhi khutbayani. Nek ar-Rahman diwaca jer berarti lafaz ar-Rahim itu tiga wajah boleh rofa, nasab dan jer. Bahadihi mongko utawi iki-iki iyun sob ila akhirihi iku tadom manat mengku apa hadihi mengku atau mengandung mencakup apa hadihi tis'an ing songo muni akan dicegah apa wajahani wajah loro minha saking tis'an. Jadi nang keterangan mau lafad kalimat bismillahirrahmanirrahim ono songo bacaan dari sembilan bacaan yang tercegah iku loro sing ora oleh diwaca. Fa'adri mongko warwa sira fa'adri mongko warwa sira ing ha ing tis'an ya mustami he wong kang amreh ngrungokake ya mustami he wong kang amreh ngrungokake. Jadi sing pertama sing tercegah apa? Sing tercegah terbaca jer apabila ar-Rahman terbaca nasab dan rofa. Nah, apabila lafad ar-Rahman terbaca jer maka lafad ar-Rahim boleh tiga wajah berarti boleh rofa, nasab dan jer. Nah, dari keterangan ini mencakup sembilan perkara. Ada dua perkara yang dicegah. Dicegah apa? Lafaz ar-Rahman ora oleh diwaca nasab, ora oleh diwaca jer, ora oleh diwaca rofa. Itu kanggone sing keloro. Terono sing keloro kuwi khusus apabila dibaca jer, maka sing arane ar-Rahim iku kan telung wajah. Nah, sing pertama apabila ar-Rahman diwaca nasab karo rofa berarti yang kedua tercegah jer. Maka nang kono muni awajhani min hafadriha ya mustami qaluhu waqfan wat taufiku utawi lafat taufik wat taufiku utawi lafat taufik utawi kang aran taufik iku khalqu qudratit taati ndadekake kuwasa nglakoni taat iku khalku kudrati ta'ati ndadekake kuwasa nglakoni ta'at fil abdi ing dalem kawula wa tashilu sabilil khairi lan gampangake dalan kebagusan ilahi maring abet. Jadi nang kono sing arep Gusti Allah iku paring taufik biasane kan ana wong ngomong muga-muga paring taufik. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa maksude waffaqa kuwi apa? Maksude Gusti Allah kuwi paring taufik, paring pitulung, paring kekuatan kanggo taat maring kawulane
utawa gampangake maring nglakoni perkara sing apik. Contone lil ilmi walid tuqa. Jadi sing dadi aja seorang hamba iku bisa paham maring ilmu, bisa nglakoni suatu ketakwaan iku krana uqot wafaqo, yaiku oleh taufik saking Gusti Allah. Qaluhu dhamiru sani. Dene nadom ana fa usribat makna dhamiri sani fa uribat fil hani bil alhani. Qaluhu dhamiru sani dhamir sa'an ai dhamiru tegese dhamir. Alladhi ya'udukan bali apa dhamir bali ila sakni maring kelakuan. Kelakuan biasanya tanda ini titik telu. Innahu setuhune kelakuan. Iguare domir sa'an. Wahua utawi domir, domir sa'an. Iku al-madhkuru kang den tutur fikau lisi ta'ala ing dalem dawe Allah Ta'ala. Rupane dawu fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam mongko ngawurono sira annahu ing temen setuhune kelakuan. Jadi kelakuan iki berarti tingkah hu niku arane dhamir sa'an. Fa'lam mongko ngawrono sira annahu ing temen setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku mujud illallahu anek Gusti Allah. Qauluhu wal alu hum utawi al-alu iku mukminu Bani Hasyim pira-pira wong mukmine Bani Hasyim wa Bani Muthalib lan Bani Muthalib alal asahi ing atase kaul asah menurut pendapat sing arane keluargane Nabi yaiku keluargane Nabi wong mukmin saka golongane Bani Hasyim karo Bani Muthalib itu menurut kaul asah. Qauluhu al-ashab ai as-sahabi tegese kang bangsa sahabat, kang bangsa sahabi. Wa huwa utawi al-ashab iku manungsa. Ijtama'a kang kumpul sapa man bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukminan hale wong kang iman fi hayati ing dalem tingkah uripe Kanjeng Nabi. Dadi sing arane sahabi yang dinamakan sahabi, sahabat yaitu seseorang yang kumpul kepada Nabi dalam keadaan mukmin di dalam tingkah hidup walau sa'atan senajan sak-saat wahidatan kang sepisan walaupun kok uripe sak jam tok urip bareng karo Kanjeng Nabi sak jam tok mukmin iku diarani sahabat walau lam yarau senajan ora walau lam yarwi ya, senajan orang riwayatake sapa man orang riwayatake anhu saking Nabi sayan ing suci-suci fayadkhulu moko manjing sapa man fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sahabat sapa al-a'ma wong kang wuta kae bani ummi maktum kaya ibni ummi maktum wasohiri lan bocah cilik wasohir lan bocah cilik bawayat hulu fidalika wasohiru lan bocah cilik kaman kaya wong hanakahu kang nyetai sapa man ing Kanjeng Nabi kang nyetai ing man kang nyetai sapa Kanjeng Nabi ing man sallallahu alaihi wasallam awal doa utawa nyelehake sapa Kanjeng Nabi yadahu ing tangane Kanjeng Nabi ala roksi ing atase sirahe man. Jadi walaupun kok wong mau pernah kumpul karo Kanjeng Nabi dalam keadaan mukmin waktu uripe sedelo tok walaupun orang riwayatake apa-apa walaupun kok ora weruh kaya Ibnu Ummi Maktum ya sing arane wuta utawa bocah sing cilik durung duwe kesadaran lebih dicetaki cara kamu lebih lahir agil koan terus dicetaki untuk dijimban karo Kanjeng Nabi dilusirai untuk dipangku
dheweke durung sadar biyen pernah ketemu Nabi, iku diarani sahabat walaupun pernah kumpul satu jam, pernah kumpul satu saat di dalam masa hidupnya. Yang penting mukmin. Wa ba'du fa'lam annahu lamaktasar julul waro alal kalamil muhtasar wa kana matluban asyadatul nabi minal waro hidul misagil arabi. Wa ba'du lan ing dalam sa'wisi bismillah alhamdulillah fa'lam mongkong ngawruwa nasiro fa'lam mongkong ngawruwa nasiro annahu ing temen setuhune kelakuan iku lamaktasar lamat tasoro yang dalam semangsane ngeringkes yang dalam semangsane ngeringkes sopo julul waro agung-agungnya makhluk alal kalami yang atasnya kalam al-muhtasori kang den ringkes wakanalan ono wakanalan yang dalam semangsane ono iku matluban perkara kang den supri asyadat tolabi kelawan luweh banget e penyupri kelawan luweh banget e penyupri minal waro saking makhluk apa sing wakana matluban apa hifdul lisani ngerso ing lesan ing luwet al arobi kang bongso arob. Tujuannya kayaf hamu ma'ani al-Qur'ani wa sunnati dhati kotil ma'ani kayaf hamu krono arai paham sopo al-waro ma'ani al-Qur'ani yang biro-biro maknane al-Qur'an wa sunnati lan biro-biro maknane hadis ad-dhati kotikan lembut adagi kotil ma'ani kang lembut piro-piro maknane. Jadi ketahuilah ba'du fa'lam annahu lamaktasar julul waro alal kalal muhtasar wa kana matluban asyadatul abi minal waro hidul lisanil arabi. Jadi akeh wong-wong sing podo agung-agung sing podo semangat lagi golek ilmu iku kepingin memahami masalah lughat Arab. Tujuannya apa kok pengen memahami lughat Arab? Kayaf hamu ma'ani al-Qur'ani wa sunnati dhati qotil ma'ani supaya bisa bedah makna-makna sing ana nang Al-Qur'an ben bisa paham ben Qur'an ora sekedar diwaca tok tapi bisa paham maknane, tujuane, terus hadis sing ben bisa ngerti hadis iku pemahamane kaya apa. Ora kok kembali ke Quran, kembali ke hadis tapi bukae terjemah. Beda sampean aja sampe ya. Hukume haram buka Quran kok terjemah. Maca Yasin, Ya Asin, lha perlu tulisane bahasa Indonesia bahasa Latin haram ora boleh. Mulane nek pengin paham Quran kembali ke Quran kembali ke hadis yo kembali ke bahasa lughat Arab. Lah carane kaya apa ben paham lughat Arab belajar alate. Wa nahwu hale utawi ilmu nahwu iku aula luweh utama awalan ing dalem kawitane. Apa ayu alama? Apa ayu alama nyentoh den weruhi apa nahwu? Dadi nahwu iku lebih utama paling awal untuk diketahui lebih utama wis paling utama paling awal untuk diketahui idil kalamu krono utawi kalam krono utawi ungkapan dunahu kelawan tanpa nahwu kelawan tanpa nahwu iku layu fahama ora bisa den paham apa kalam karena tanpa mengetahui ilmu nahwu kalam itu tidak akan bisa dipaham. Nah, sedangkan Quran nganggo bahasa Arab hadis nganggo bahasa Arab tanpa mengetahui nahwu
tidak akan bisa memaham Quran dan Sunnah. Wakanalan ing dalam semangsane ono apa khairu kutubihi luwe bagus-baguse piro-piro kitab nahwu asawi roti kang cilik. Jadi paling api-api kitab nahwu, kitab cilik sing paling api, iki promosi carane. Ono iku kurosatan kitab kurosah latifatan kang lembut syahirotan kang masyhur fi urbiha ing dalem tanah Arab, ing dalem tanah Arab kurosah wa ujmihalan ing dalem tanah ajame kurosah. Jadi saking masyhure kitab cili lembut pembahasane, tapi masyhur kuncoro nang tanah Arab utawa nang tanah Ajam. Warumilan tanah Rum, Allafah kang nyusun, kang nganggit, kang ngarang ing kurosah. Sopo alhabru wong kang alim, Ibnu Ajurumi kang dadi putra lanange Kiai Ajurumi. Wantafa'at lan ngalap manfaat, wantafa'at lan ngalap manfaat sopo ajillatun piro-piro wong agung, sopo ajillatun piro-piro wong agung bi ilmiha kelawan ilmune, ilmune kurosa. Itu harus dibukti no akeh sing dadi wong alim, akeh sing dadi wong bisa ngalap manfaat saking kurosatun latifatun syahiro saking kitab iki, saking kitab iki akeh wong sing wis bisa ngalap manfaat saking wong-wong sing penggede-penggede. Ma'ama sertane perkoro tarohu kang ningali sopo siro ingma milatifin saking cilik, milatifin hujmiha saking cilike wangone kurosah. Wangon itu bentuk, jadi bentuke kitab cilik sampai nadomane bisa disah, bisa disah digawa ngetan ngulon. Jadi wong takon kuku apa nang pasal tangku apa, oh iki imriti, oh imriti rumomane nang kantor kuku apa, berarti jimat itu apa? Imriti. Oh, jadi wong kantor kenal, wong pasar kenal. Mulai nang ini disebut aja fi urbiha wa ujmiha wa rumi. Wong Arab, wong Ajam, wong Rum kenal kabeh maring kitab sing cilik iki. Jenggo akeh sing padha ngerti, takon man ku apa sih digawa bae jimat apa sih? Wantafa'at ajilatun. Sampai wong gede-gede, wong sing terhormat-terhormat, wong sing alim-alim iku pernah kabeh ngalap manfaat saking kitab iki walaupun kitabe kitab sing cilik. Nadom Tuhan wis nadomake sapa ingsun ing kurosa nadman kelawan nadom badi angkang edi. Wis dinadomake rupa nadom sing indah muktadi hale wong kang manut bil asli kelawan kitab asal. Kitab asal itu ya kitab Jurumiyah, babe podo karo Al Jurumiyah. Mung iki kitab imrit iki sing arep nadomake, nadomake Al Jurumiyah. Fita kribihi ing dalam oli yang gampangake ing Al Asri, fita kribihi ing dalam oli gampangake ing Al Asri lil muktadi maring wong kang ngawiti belajar. Jadi wong sing aran kitab asale yaiku kitab Jurumiyah iku gampang dipaham, sehingga pasti karang kitab imriti rupa nadoman kitab nahwu iku yang mengikuti asale, mulai bentuk kalimate fasal-fasale iku manut karo asline ben mudah dipaham kanggo lilmu tadi kanggo wong-wong sing awiti belajar.
Waqad hadaftu min huma anhu bina wazidtuhu fawaidan bigalina mutammiman liqalli bil abwabi faja'a misla syarhilil kitabi su'iltu fihi min sadiqin sadiqi yafamu qawli li'tiqadin wasiqi idil fatahat ba'tiqadihir rufi wa kullu man lam yahtakit lam yantafi panas alul manana ayu jirona minarriya mudha'ifan ujurona wa ayyakunana fi'an bi'ilmihi mani'tana bi'ilmihi wa fahmihi. Waqad hadaftu lan teman-teman wis buang sopo ingsun minhu saking asal. Jadi kitab nari jurum ya sing wis diterangno mau arep digawe bentuk nadoman karo Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti ana sing dibuang saking kitab asale. Ma ing barang anhu kang iku. Anhu kang iku saking ma ginan utawi semuki sing wis ora dibutuhake maneh dibuang ben ora ngebek-ngebeki. Wazidtuhu lan nambahi sapa ingsun ing asal. Fawaidan ing pira-pira faedah. Biha kang iku kelawan fawaid al-ghina utawi semuki. Dadi apa ditambahi maneh sing ora dibutuhake. Ditambahi faedah-faedah makna supaya bisa nambahi keterangan-keterangan. Mutamiman hale wong kang nyempurnahake liwa libil abwabi maring kaprai pira-pira bab. Liwa libil abwabi maring kaprai pira-pira bab. Faja'a mongko tumeka sapa Nadim, sapa Kyai Nadim sing awal nang dhuwur mau. Mongko tumeka sapa Kyai Nadim misla syarhi hale madani kitab syarah. Lil kitabi maring kitab untuk ingatase kitab asal. Jadi saya Syarifuddin Al-Imriti nadomake kitab Al-Jurumiyah sehingga bisa dadi kitab Imriti mau koyok-koyok nyempurnake maring setiap bab ben dikai faedah-faedah makna yang dibutuhkan koyok tingkai wong sing nyarai maring kitab. Jadi kaya disarai dijelas-jelas no sing wis gampang faedahe iku wis diarep cukup, sing ora penting dibuat, sing durung mahamake ditambah keterangane. Su'iltu den takoni sapa ingsun. Su'iltu den takoni utawa den suwuni. Den suwuni sapa ingsun fihi ing dalem nado. Min sodikin saking sanak raket. Sodikin kang temen. Yafhamu kang paham sopo sodik kauli ing pengucap ingsun. Liktikodin krono iktikod. Keyakinan wasikin kang kukuh. Nah ngopo kok sing ngareng-ngareng wong sono jurumiyah. Lah kok dikarang maneh kitabe. Oh ternyata ono permintaan saya sodikin sodiki ono konco sing duweni pikukuh. Duweni pikukuh bisa meyakinake kepingin belajar ilmu nahwu tapi sing gampang dipahami, gampang ben ora lali. Aku njaluk gawe nonaldoman. Oh sing njaluk koncone. Maksudnya koncone ku ya santri-santri nih. Akhirnya dikarangke kitab Nadom Imriti tujuannya kanggo supaya bisa gampangake maham maring kitab nahwu tur gampang oleh ngapal nom. Idil fata krono utawi wong nom hasba tiko dihi kelawan milang-milang iktikoti al-fata kelawan bilang-bilang iktikote al-fatah iku rufi aden luhurake derajati. Iku rufi aden luhurake derajati sopo al-fatah. Jadi sopo wonge bocah nom pemuda pemudi
sing duwe iktikot keyakinan sing kukuh, saya bisa kukuh yakin orang mang-mang bakal diangkat derajate. Tapi nek sumarne ragunan, embuh yo. Paham ora? Embuh yo. Mangkat ora? Embuh kok. Ya kok. Dadi dalul-dalul ora jelas, saya berjilat dalul-dalul. Nah, ora bakal diangkat karena apa? Karena ora duwe iktikot. Jadi wong lanang, bocah pemuda-pemuda iki iktikote kuat. Siap, siap. Mangkat, mangkat. Paham, paham. Lha bocah, bocah sing arane nom-nom kudu duwe iktikot engko baru diangkat. Wa kullu man utawi sekabehane wong lam ya takit kang ora duweni iktikot, ora duweni keyakinan sapa man. Lam yang tapi mongko ora bisa ngalap manfaat sapa man. Nek wong kok ndandul mangkat ora, bu yo, mangkat ora yo ku. Ayo dapalno apalan ora. Kok ini kok akeh nemen yo. Apalno durung wis langsung didelok koyone akeh. Akeh nemen. Terus pipen kok ini posone, bu ki hawane panas nemen kok ini pol ora yo 30. Kok ora yakin. Nek wong kok wong nom kok ora duwe keyakinan, wa kullu man lam ya takit lam yang tapi orang bakal tinggu wong-wong sing ora duwe keyakinan orang bakal tinggu. Mas kawin yo Mas engko dhisik ya gak apa dulu yo lah sampean kerja puluhan tahun kok mas urung bisa tuku mas kawin paling ali-ali saking wesi bu yo kok urung nyiapno lahir batine tinggal wong lanang sing koyo kowe karena ora duwe keyakinan. Mas sampean pengin kawin? Pengin karo sapa? Karo sampean bae yo. Lah langsung dikawin kuwi wong kaya kuwi. Dadi wong lanang sing duwe keyakinan tegas kuwi mesti bakal rofiq, bakal diangkat derajate. Mending golek aja sing dandul-dandul. Aku ora jelas yo kuwi. Wis sapa bae nek wong e status ora jelas, wong lanang kaya wadon, wong wadon kaya lanang. Ngomong tegak tapi orang jelas tinggal krono orang bakal diangkat idil fata hasbati koti rufi wanas alu lanyuan sopoh engsun almanana engdat kang akeh kanugrahani ayu jirona ing nyentuh nyelametake sopoh almanan in kita nyelametake minar ria saking ria mudo ifan hale zat kang nikel-nikelake zat kang nikel-nikelake ujurana ing pira-pira ganjaran kita wa ayakuna lan yen to ana sapa Allah maksude Allah iku almanan yen to ana sapa Allah iku nafi'an zat kang paring manfaat di ilmihi kelawan ilmune nadom ilmune Kiai Nadim. Jadi jaluk maring Gusti Allah sing persifatane almanan sing akeh anugrahe supaya apa? Supaya Gusti Allah iku mau bisa nyelametake awak dhewe selamat saking riya. Ben belajar iku belajar tulus kepingin ngerti Al-Qur'an, kepingin ngerti hadis, kepingin paham Qur'an hadis lewat ilmu iki iku bener-bener oleh selamat saking riya. Tur mudo ifan ujurona ben ditikel-tikel lagi ganjaran-ganjarane supaya kitab sing dikarang karo Kiai Musonef yaiku kitab Imriti iki bisa diambil manfaat, bisa diambil ilmune. Wa ayakuna lan yanto ana sapa Allah ana iku nafi andat kang paring manfaat bi ilmihi kelawan ilmune nadim paring manfaat man ing wong iktana kang nemen-nemeni sapa man bi hifdihi kelawan ngapalake ilmihi utawa kelawan ngapalake nadom wa fahmihi lan paham nadom. Jadi semoga Allah memberikan manfaat dengan ilmunya Kiai Nadim sing ana nang kitab iki
diparingake manfaat maring wong sing gelem bersungguh-sungguh ngapalake karo mahami, gelem ngapalno susah payah, gelem mahami, gelem deres, iku bakal oleh sing arep nafian. Kaluhu sadiq sing dimaksud sadiq kuwi sapa? Sanak raket sadiq. Cara gampangane bro, cara saiki sapa sing diarani bro kuwi sapa? Wahua kutawi sodik iku man wong yafrohu kang bungah sopo man liparo hika krono bungah siro. Nek soro kok ono wong awak diwi seneng, kono kok melu seneng ya, kono seneng, kene seneng, kene seneng, kono seneng, podo bayi senenge. Wayah zanu lan susah sopo man lihuznika krono susah siro. Ono wong kok susah nangis, krono kok kene susah. Ono wong guyu cekakaan seneng krono karo kene seneng. Jadi susah senang itu sama. Nek ono koncone seneng kene seneng, ono koncone susah kene susah. Iku harane sodik. Wadid duhu utawi suwali e sodik iku al aduhu musuh. Nek ono koncone sedih susah malah seneng kapok mukapan. Lewane mungsuh. Nek ana kancane seneng, jengkel. Jengkel kok bisa seneng temen sih grutu-grutu ngaji esuk awan bengi ngaji esuk awan bengi ngaji bisa seneng temen. Pandu pangan kuwi kitape. Yo berarti mungsuh. Rono sengit nek weruh ana wong seneng. Jadi nek sengit nek weruh wong seneng sengit berarti mungsuh. Nek sing arane susah ya, susah nek weruh wong seneng susah duh kaya kok seneng terus kapan susah iku mungsuh. Tapi nek ana koncone seneng kene melu seneng, ana koncone susah kene melu susah ya, berarti bisa ngrasakake. Wal khalil utawi kang aran khalil kekasih, sing aran kekasih kuwi apa? Nek mau sodik kanca plek urusan duit dewek-dewek jadi kan lebih koncoplek ini. Wane sotik seneng bareng seneng, susah bareng susah. Lagi al-khalil cinta si kekasih. Iku man wong yafrohu kang bahagia kang bungah sopoman lifarohi kang krono bungah siro. Ono wong seneng sampean seneng, ono wong seneng. Wayah zanu lan susah sopoman lihu zenika krono susah siro. Sampean yang meriang koncone susah ya, kuwi berarti apa? Susah melu susah, seneng melu seneng. Watahol lalat lan dadi campur, dadi campur apa mahabbatuhu demeneman fi'ak do'ika ing dalam piro-piro anggota siro. Jadi rasa cinta kasih mau wis jadi campur nang awake sampean. Sampean panas kene melu panas, sampean hati kene melu hati. Iku arane al-khalil ya, sing arane al-khalil kuwi kamu senang aku senang, kamu susah aku susah, dan sudah tercampur satu rasa ada di anggota badanmu. Kaya kuwi apa ini al-khalil. Berarti tidak sengarane ada orang kecemplung ini melu nyemplung, tujuannya pada apa? Panyelamat no, menawa bisa nah, ternyata malam mati bareng karena al-khalil. Watahol lalat mahabbatuhu fi ahloika. Wal habib utawi kang aran habib, apa sih al-habib? Biasa ditudang babib. Al-habib itu apa? Kekasih. Kok bisa ditundang kekasih apa? Tersayang yang beb wewe, kok bisa diundang wal habib? Iku man wong yafrohu kang kang bungah sopoman li farohika krono bungah siro. Wayah zanu lan susah sopoman li huznika krono susah siro. Pokoknya susah seneng bareng, iki sing dadi kunci awal. Watahol lalat lan jadi campur apa mahabbatuhu mahabbah mahabbah iman demeneman
fi a'dho ika ing dalem pira-pira anggota sira. Dadi habib kuwi tingkatane luwih dhuwur teko khalil. Watuf dihi lan nebusi sapa sira ing man. Nebusi sapa sira ing man bimalika kelawan bondo sira. Dene sing arane habib iki sampean wis cinta banget e cinta karo wonge. Nek wonge seneng sampean seneng, wonge susah sampean susah. Tapi wonge mau gelem nebusi nganggo duwite. Busuk brol iku wani ngetokno duwite. Iku arek hal habib. Nek ngomong cinta kok ora gelem modali paring mas kawin ali-ali saking wesi kok mundur maneh. Kowe ngapusi arek dudu kekasih. Ngapusi ya nek pengin ngerti kadar cintane wong kuwi apa dadi as-shodiq apa hanya sekedar teman apa al-khalil hanya sekedar sohib sing wis luweh teko teman kanca kentel apa wis al-habib sing wis bener-bener mencurahkan jiwa raga hati dan uangnya materinya kabeh iku al-habib utawa hanya sekedar sahabat wa amas sahib ana pun utawi kang aran sahib iku fahuwa mongko utawi sahib iku manungsa tolak kang suwe apa usratuka seserawungan sira bi kelawan man fahuwa mongko utawi sahib iku aammu luwe umum iku aammu jami'iha luwe umume sekabiane sodik al-khalil al-habib. Jadi sing arep sohib iku sing penting wis suwe kumpul barenge selama 1 tahun kumpul bareng gruda-grudu bareng wis suwe iku baru dinamakan sohib. Sing biasa diarani bro ya kuwi karena wis bareng jeguk-jegukan wis ora jengkel. Lah nek kenal salaman jeguk yo yo mesti rame nang ngono. Karena durung dadi sahib sing maulid dimpet nuntute cetitik tit karena ngempete suwe dilalah dadi sahib rawut anduk po anggo apa metu kabeh tur ora jengkel karena wis dadi sahib. Tapi nek isih dadi al-khalil kekasih isa di sini kaya biasa. Kuwi kriterianane kono iku bisa kanggo nebakke wong kuwi tingkatane apa-apa sodik, apa khalil, apa habib, apa sekedar sohib. Babul kalam wallahu a'lam bishawab. Kalam mubung lafdun mufidun musnadu wal kilmatul lafdun mufidun mufradu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.